Dadi wong lanang blas ra duwe pikiran, wis ra tau mergawe, nomor ra tau ngurusi anak. Mama gur turu karo ngopi wae. Wis ra bondo selingkuh. Saiki aku njaluk cerai. Cerai yo cerai, mah tenanan aku. Kowe lho dadi wong wedok lemuk babuk wae ra gelem ngurus omah. Yo wis nono cerai yo cerai. Wis, gak usah padur ngerti anake ben simbah sing gedheku. Tak ceritani cerita sing paling ngarani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang nang dalan dhewean ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane marga rati sangka wong tuane kudu iso ngadeg dhewe karo segalane ini mun anak sing rusak omah yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang nang dalan dhewean ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane marga rati sangga tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono segalane ngene mah anak sing rusak omah